فالله أعلم أن يومكم هذا يوم خروج الأمة من شهر كريم إلى يوم عيد سعيد فهذا يوم تجلي القاضي kameramen hadirin jamaah Idul Fitri rahimakumullah, monggo kita sami ketika takwa ajrih datang Allah Subhanahu wa taala an monggo mangertosi dinten punika dintenipun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam medal saking wulan ingkang sangat mulya inggih punika wulan Ramadan. Inggih punika wulanipun Allah Subhanahu wa taala nguji ngelatih dhumateng kita sedaya dipun latih ngajar hawa nepunipun saking sedaya jaharan lan sedaya unduhan lan sedayanipun kepinginan serana nindakaken siang budhe poso sebulan penuh wit kitane ketokno mujite alhamdulillah kita saged meruwite wani kaya wani ba lulus. Mugi-mugi kemawon Allah Ta'ala nampi dateng ujian kita sami lan amal-amal ingkang kita lampahi salebetipun wulan Ramadan punika. Ingkang mugi-mugi kemawon kenging kangge kita ngadep wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sak menika kita medal saking wulan kasebat wulan Ramadan menuju dinten Idul Fitri. Dintan riyoyo ingat muka dintan ikun kumerika ikun mana kita akhirnya datang bagi Allah Subhanahu wa ta'ala dan kumerika ikun wahir bahasin buatan pindah-pindah bahasin dia akan berkawai seingkang buatan dipun riyoyo bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Menopo sini berkawis-berkawis untang buatan berfaedah. Lanugi jintenipun jintenipun Allah melahirakan tambahin kesain-kesainan datang kalau tiang-tiang ingat kami ini tidak akan berkawis ingkang wajib atau sunnah ingkang dipun puji salebetipun wonten wulan Ramadan kalau ini. Alhamdulillah kita sedoyo sakit tidak akan siang mengenai hujan siang pun lalu tidak akan sholat sunnah terawih langkah terus Al-Quran uki sana-sana sipun lalu uki wongkan ingkang kerja bakti lalu uki sana-sana sipun wongkan wakdal jalunipun wongkan yang cintan pun itu kita sudah sampun dipengarakan dahar dan mundur. Alhamdulillah kita sampun di kondal ini satu jam pas kakian ingkang sarwa saya. Pramila saking menika monggo kangge muji syukur dengan Allah Subhanahu wa taala sareng melanggaken alhamdulillah kangge ninggalaken silaturahim atawi ingkang kala wingi nembe boten sekeco nang-nangan monggo melalui wawah wangsul ngeraketakan persediaan buku-buku. Amin diambas radiyallahu anhumah yarfahu ila tanah yawmul fitri habwatul malaika ila al-abdi fitul ibadin khatifun ala kuah isikati dunia daun nabi syautin yasmahu jaminuman ahlak Allah ila jin ila jinni ila jinna wal insa ya ummata muhammadin يا أمة محمدين يا أمة محمدين اخرجوا إلى رب كريم يعطي الجزيل ويغفر الذنب العظيم فإذا برزوا إلى مصلاهم قال الله عز وجل يا ملائكتي من جزاء الذين إذا عمل عمله فيقولون يا هل وسيدنا أن وفيه أجره
فيقول مشركهم عني جعلت ثوابهم من صيامهم وقيامهم وضوائي ومغفرتي. فيقول سألوني فعزتي وجلالي لا تسألوني شيئا في جمعكم هذا لآخرتكم إلا أعطيتكم ولا لدنياكم قد أمرت لكم انفرقوا مغفورا فقضيتموني ورضيت عنكم. Hadirin jemaah yang terpilih ya Allah. Asalkan kami hadis yang kami sediakan. Jadi apa itu makhluk yang Allah tangani? Mengatakan bahwa itu nalika kebenaran tiba Idul Fitri para malaikat kang padha ana ing langit padha umurun marang bumi ndi-ndi negara para malaikat mau padha mandek kelahiran nono yang kawitani jalan-jalan sarono undang-undang atau sipun mantek wonten ing perbatasan daerah tersebut undang-undang kanti nyuworokan kabeh makhluk Gusti Allah padha krungu kejaba jin lan manungsa undang-undangipun mekaten he para umat Muhammad sira kabeh padha metu sangka umat menuju suwan pangeran kang kagungan sifat lomo kang paring peparing kang agung lan kang kersa paring pengapura marang dosa kang gedhe. Mongko nalika para umat Muhammad sami medal saking dalemipun menuju papanipun lajeng sami salat Idul Fitri. Gusti Allah Azza wa Jalla dawuhi para malaikat ingsun wong kang padha buruh kerja nalika wis padha nekani penggaweane miturut wong-wong kang buruh. Iku apa walese utawa apa upaya? Para malaikat lajeng sami matur duh pangeran kawula. Inggih panjenengan kedah bayar utawi upah ganjaranipun. Gusti Allah lajeng ngendika he para malaikat itu. Mesake ing sira kabeh. Yen ingsun wis nyediake perlindungan ingsun lan panuwun ingsun. Marang umat-umat mau minum kok jadi upai bayaran ini mulai kodong lakoni poso dan mulai kodong lakoni kodong lakoni Gusti Allah kacing dawa mani mengatakan kau lo kau kaku kabe nuna siro kabe ingin sun mongkot demi sifat mulia dan kagungan ingin sun yang dalam ikit dino siro kabe ora kodong nyuwun marang ingin sun yang opo wai perkoro kang go akhirat ira kabeh lan apa wae perkara kang kanggo dunya ira kabeh kecoba ingsun mesti marini ira kabeh padha bubara srana oleh pangapura ingsun sebab ira kabeh wis padha rido padha demen marang ingsun srana nuruti perintah ingsun semono maneh ya tansah ridane ingsun marang ira kabeh. Hadirin jemaah Idul Fitri rahimakumullah. Kesimpulan saking hadis walawau Nabiyan ingkang laras-laras mendapat gelar Idul Fitri kembali ke fitrah inggih menika tiyang-tiyang ingkang laras-laras anggenipun wonten ing bulan Ramadan nuruti perintahipun Allah Subhanahu wa taala siam wonten siamipun lan sholat wonten dalunipun di menika sholat tarawih sholat wajib lan sanes-sanesipun tadarus lan ugi sanes-sanesipun terjabapi ranten sarana basarana kangge ibadah kita sedoyo menika Allah mboten badhe nutupi mboten badhe nilar sedoyo dipun caket sedoyo dipun buaken kalian para malaikat sedoyo dipun aturaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila mugi-mugi kemauan amal ibadah kita wonten bulan Ramadan kala wingi
sedaya dipun tampi Allah Subhanahu wa taala ingkang dereng sampurna mugi-mugi taun ngajeng saged nyempurnaaken ingkang dereng saged mugi-mugi taun ngajeng saged mulai memperbaiki utawi saged nglampahi dari ingkang sedaya perintahipun Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin ini kok siap taun hingga puasa sebulan penuh bulan Ramadan ampun ngantas sudah melakukan dia mbak sehingga ubrangi di kontrak lagi sampean kok ora poso kira aku poso lho bersarapan pulang kan wis kira poso jadi aku yo ora poso itu apa sih pun sudah melakukan dia mbak kami masang yang menika simpan yang ingin mendapat gelar Idul Fitri yang kembali kepada kesucian kembali kepada fitrah kesucian asal baru lahir kados lari baru lahir ini yang ingkang siang sebulan penuh ujik traweh sebulan penuh siang sebulan penuh traweh sebulan penuh para hadirin jamaah Idul Fitri rahimakumullah pramula sing menika kene napa kudu sebulan penuh sebab niku perintah pun Allah Subhanahu wa taala ingkang balas ugi Allah sebab cinta kelawan ingkang garuni pun traweh sebulan penuh tanpa putus jelas yang menika pikantuk Lailatul Qadar pikantuk Lailatul Qadar Lailatul Qadar khairun min alfi dahr Lailatul Qadar menika ganjaranipun upahipun gajinipun 83 tahun pundhut 3 bulan pramila saking menika menawi kita saged manggi Lailatul Qadar langkung-langkung wonten ing masjid-masjid sebab masjid tempat yang termulia di dunia sebab menika masjid adalah baitullah masjid adalah rumah Allah pramila saking menika alhamdulillah masyarakat warga pasatan munggul sedoyo saya propoyo damel utawi napa menika mendukung kelancaranipun pembangunan masjid kita sedaya menika sehingga semakin hari masjid menika semakin sempurna ingkang mugi-mugi kemawon jamaahipun masyarakatipun semakin kedepan lagi semakin sempurna amin Allahumma amin sempurna akhlakipun sempurna imanipun sempurna kebahagiaipun kebahagiaanipun sempurna keluarganipun amin amin ya rabbal alamin fiddunya waddunyatil akhirah bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabuhan kini yahduruna lailatul izi radidan mana radidan manam yuhyuhyuhnaha bidawatin wa tariyat ajudin wa qiyamin yahrujuna min buyudin musallal izi jidabin wa tasbihin wa takbirin Wanyu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam dua kota akadipun menari kawartas malamipun riyoyo sami wungu sami tari ngicari enakipun sari ngicari enakipun dilem nyegah enakipun dilem perlu ang besarakan darunipun riyoyo sarono ngata-ngata akan penyiunan dan ngata-ngata akan mawas dikir tahlil tasbih lan takbir rajung sami medal saking dalemipun menuju panggenan sholat riyoyo sarono mawas tahlil tasbih lan takbir alhamdulillah jamaah masjid menika selalu memperhatikan waktu-waktu ingkang leres-leres dipun mulyakaken Allah kados malam Lailatul Qadar malam Idul Fitri saéngga ninggalaken tahajud dhateng masjid sareng ninggalaken salat tasbih lan sanes-sanes sedaya mikir kahlil tahmid istighfar lan takbir mugi-mugi sedaya amal kula panjenengan wonten dalu kala wau menikah dasari pun kan yang habis siap malam riyoyo yang bayi pun langsung umu nilarakan sarani pun tak perlu jumpung ikadah tahajud yang sana-sana si pun datang masjid dan juga para istri-istri ini pun itu pun tanya akan kaburin dari akan nopo yang nanti pun tindak akan kan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam beramlah sang yang menikah itu sangat penjeningan sakit ninja akan ia mulai sholat tasbih, sholat tahajud, bagi sholat hajat masyadir, tahlil, tahmid, dan istighfar wonten daruni pun malam riyoyo lan daruni pun malam sekolah akhir bulan Ramadan sehingga mugi-mugi kemawon sedaya ingkang kita lampahi
menikah timbun kami ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Ahallallahu lakum fihi ta'am wa haram alikum fihi siyam wa tuba liman badara bi fi'lil ma'murat wa dirhi man hiya gada halla bi zakatul fitri wa ahraja fayya mutahhirun lakjan wa jalakum wa abhar wa anna kafaratun idunudikum wa jilatun ikabuli siyamikum wa sadrun yang yudikum wa musallimatun ifahidah fi safari wal abhar وهي واجبة في اتفاق المدى في الأرض وما وردت إلى حادث من وجوبها وأقوالهم متفق عليه وانتني دينا ريايا فكري منيكا قسي الله ينين أكن داتن قولا بنجنين سويا جهار لن منجو لن نعرم أكن ngalampai dia betul cintan منيكا cintan dia ingkang poso justru malah buso. Mila bejo sanget tumrap siang ingkang sami ngelampai siam sewulan penuh wonten ing dinten menika sami ambika siamipun krana dahar lan ngunjuk lan bejo sanget